Sering bingung golek warung soto tauco enak neng kota Pekalongan? Iki jawabane. Gue disclaimer wae bahwa warung soto tauco sing tak sebut bariki adalah warung soto tauco sing pernah tak konten utawa sing pernah tak parani. Jadi nek misal ono warung soto tauco enak menurut saman dan ora tak sebut berarti rum pernah tak konten utawa rum pernah tak parani. Sing nomor telu ono warung soto tauco sing lokasine ning Gang 5 Klego, Kota Pekalongan. Ya, Soto Kunawi. Soto Kunawi iki dodolane wis 50 tahun punjul dan saiki sing teruske adalah Pak Amsori selaku anake Pak Kunawi. Sopo sing dadi langganane Soto Kunawi? Ojo kelalen absen ning kolom komentar. Urutan kedua, ono warung soto tauco sing wis dodolan di tahun 1960. Bebarengan dengan tahun berdirinya Persma Manado. Warung soto sing tak maksud adalah Soto Pak Carlam sing lokasine ana ning nggon Pasar Senggol Sugewaras, Kota Pekalongan. Soto Pak Carlam iki dodolane bendino dek jam 7 isuk nganti jam setengah 6 sore. Warung soto tauco favoritku nomor 1 lokasine persis ning seberange Rumah Sakit Siti Otija. Ya, Soto Bang Naryo. Tahun 2024 wingi aku ngonten ning Soto Bang Naryo dan rego seporsine sik 17.000. Durung suwi aku mrono saiki rego sak porsine 18.000. Bang Naryo iki dodolane dik jam 10 awan nganti jam setengah 5 sore.